Kalingan digawani kebu karo koncoku kandenge nane kae lali entak uh. olah. Arep ngetokne sapine gak iso, isone mung kebu ya gak apa tak tompong Gebu babate ijo alias tewel. Daging tanpa tulang, makanan favorit wong desa dimasak model apapun pun enak. Iki kan godi dadi kingu tak gawe dari dua masakan. Sing pertama engko tak gawe jangan bobor, sing kedua arep tak gawe abon. Ben roh piye carane ya wis ikutono videoku. Paling buwun cilik pas wayah once-once ngene Seperti bulu tengkuk, alat kabel. Juk kenju, kenju, kok babu nek kono to? Mbak, kok radio mbah to? Aman, pokoknya bar diunceki selama gong kena bleduk iki aman lur. Lah, lek semari ngono ditengkeli gedhi-gedhi, mari ngono terus digodhok. Lek godhok iku banyune diwe minyak dhisik jerene wong biyen ben ogak sebah. Lah wis tengkelan gedhi-gedhi langsung dicemplung neng ngenteni banyu umup dhisik. Serku jane pengen tak godok cuma arep njaluk godhong jati mae tanggoku kan wit dhuwur dhuwur malah gak sida. Tak jangan putih nae bobor. Karo ngenteni tawel empuk tak tinggal trutus dhisik golek kacang lur ki kacange wis mulai uwo yo lumayan kenae tigae campuran piye dak dawuh gak usah heran karo bahasane wong kediri lek dawuh ya dadi dawuh lek ndek Oh wandak sih pokoke ngono lah. Nah iki lho krokotku lek awan ngomba ngembang dolan rene tak paringi. Jarine wong kae peh Mbak penak ya Mbak nenggone sembarang karek medek duite gentang di kelompok ning Gondangso. Tidak semudah itu wow. barguso, ning nggonku kuwi bener sembarang enek tapi golek duwitku yo angel. Kerja ning desa iku gak koyo ning kutho. Apa meneh kerjane ming buruh-buruh tani, ngono kae sak jam 10 10000 bayar yo enek sing 40 yo enek sing 60 tergantung majikane. Terusno tukang Tina ya 100 tukang ngelas yo mek 100 piye jar. Lek kan ya iso luwe. Wis tawe kemang diulek karo bumbu pisan. Bumbune jangan bobor, brambang, bawang, kencur, tumbar karo penyedap rasa uyah. Lah wis lanjut dicemplungne kacange dhisik kemang jumbah dhisik cemplunge ben empuk. La, terus no tewel lagi kemang dijemplung nih sisa, nih wes ngono di umup to, lu sumbap ngono di santan, wes ngono tak wes jadi jangan tewel putian, nih ngaran ibu putih putian. Untuk nih perincian penghasilan kemang yolek sedina satu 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 bulan berarti kan telung ewu, telung juta lah terus nanti no potong minggu berarti jadi karek rong juta enam kurung listrik, kurung biaya nih anak sekolah gurung nih gurung pulsa nih, jajal pirong Lamangan kan karek metek mbak lah berasnya ke pura tuku rumah samu ae po kok lek duwe sawah ngono kena tanduri pari lah wong nemek kebonan ditanduri pari ya diguyu temure Sampo ayo nah gendang maem iki mang jangan bubur putian terus ana sambel terasi lawe gere lalapane adi ipete alias lamtoro. toro alhamdulillah aku ki diparingi iso ngrasakne nikmat enak sanajan te jangan tewel mbuh megok karena ilat desa apa piye ya nah, wong gak iso ngrasakne enak sembarang dimasak model piye ya panggah gak enak kadang wong ki ngono kae gak duwe nikmat enak beda koyo ngene iki bener ilat desa ngrasakne sembarang panggah enak adalah nikmat sing luar biasa Lho tekting muga-muga sing nyawang aku iso malih pengen mangan ngene iki amin